Galon bekas, galon bekas, galon bekas. Mang, mana nih ya? Apa teh? Coba galon kok. Galon bekas. Wih, pas amat kin. Galon apa teh? Lah biasa nandur ke? Bus anu ku lagi tak Wah, ke tanduran ya. Alhamdulillah ke. Pira ki? 5.000. Larang amat. Biasane gatukune kun 1000. Wong ge. Masih bener bae sih wong galon bekas jadi 5.000. Lah bekas gale tuku mau. Lah iya kung kita nih tuku 200 ngejaluk. Lah ya 5.000 lah. Bina 1000 biasa ko. Wong iki kadang sing nekan, Je. Gusti, 1000 oli apa? Wis. Coba kok. Soro mah. Urupan ta wis urupan. Pun apa? Wis ke, karo telang tak ke. Apa kene? Lah ya genang nginum dah anu aus kan dagang mah. Wong ditawar jeng ngengkeng. Iki apa manfaatnya? Teh anu kun teh telang, ku kembang telang. Biasa. Kenapa teh kene ku arane ungu iku? Warnane enak iku. Kena anu ndak ae ora percayane kun. Pira tuker kene? Lah ya iku kabeh be kun ku. Ya wis ki lah. Siji ku lekonon gawang mah. Insyaallah iku mata segala jernih gedelengane. Awas lah mun. Ai ngengkenge. Wis panen bae wis. Nuhun lah kitane. Wong dagang, Je. Ngene iki 5.000. Enak kayak ini.